lan saking liya playape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati tan kawusa ingkang manjing wonten Sanggan Sangarum kena gantung kecapur Sang Raden Arya Werkudara ngawi sangjanipun lancur-lancur Pandhawa wonten ing alun-alun negari Ngamarta nalika semanten pating bleber pating Candaya Yatirta bleber ing daratan Ridu mawur mangamu awur wurahan tengaraning juret gong maguru gongso tatakatyopu Wor pansriting turangga hestir kata ingkang dojo layu kang sepit Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama Janti Kanjeng Rama Kyai Ngawing kang putra pun Gatut Kaca kula nyadhong dawuh Antarja kula wonten pangandika dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Jodiwati sakmangke nimbali dhateng piswanipun inggih putra Jangkar bungipun Antarja kula nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Rama Kyai Antasena piye Pakde anu Pak Pakde saha Bapak kok Pakde ra Pakde Marno sing melu anake nyadhong dawuh timbalane Bapak
nimbali karo anak-anak Pandhawa, nimbali karo anak-anak Jodipati aku mung ngestokke dawuh, Pak. Eneng apa? Gatot wonten dawuh. Antarja wonten dawuh. Antasena Piye, Pak? Wah, ngerti ya. Anane bapakmu gawe kowe kabeh. Merga ana dawuh ingkang bakal tak dawuhake karo kowe lan kudu mbok tindake. Mula ing dados dawuh patungan Kanjeng Rama Kyai Jodipati, kula sagah nindakaken. Wah, ngerti ya. Jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau kerawuhan eyangmu Sukalima. Eyang Penemban Durna rawuh wonten negaring Ngamarta, dasar kepala nyata. Wigatosipun menapa? Wigatine eyangmu Durna arep nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Wah, mbarep kakangku, bapakmu sartane pamanmu Madukara wis ngeparengake yen to pustaka diboyong dening eyangmu Sukalima. Dumadakan wakmu Ndrawati aja lideng kakangku. Maju ngene lungguh. Sajak gondeli marang patrape eyangmu Sukalima kene arep boyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Nalika semono tanpa kanthi kanyono-nyono, Bapak nglayani jejelan usuli. Pamanmu Garba Ruci ya Sibungkik ya Setyaki. Lah kok tanpa taliwara nglarak karo eyangmu Sukalima. Wah, mestakane diantem. Eyangmu Durna gelangsaran ora eling. Nganti samengko ditugang tiba saka Datulya Praja negara Ngamarta. Lajeng marang paduka Kanjeng Rama Kyai, lajeng marang paduka Kanjeng Rama Kyai. Wah, golek ana pamanmu Garba Ruci. Yen wis ketemu gage rangketen wong menungsane. Bantanen tangane grenjongan sikile. Aturna bapakmu. Ora lega rasane atine ora kudu yen ora gecek ndase bungke. Sik, Pak, sik. Iki arep suluk apa ora iki? Bambung maju arep ngopo? Wah, mesti arep maido karo ngendikane wong tuwa. Sik. Ora kok jeneng aku Maido, Pak. Ning kowe tak penging budal sik, Kang. Aja budal nek aku urung rampung lehku matur ngersane Bapak Werkudara. Ana apa Dimas? Aja nyentulani rembuge wong tuwa. Pilih meneng apa pilih tak tapuki? Yo. Meneng? Yo, aku meneng. Nek ora gelem meneng pilih tak tapuki. Aku pilih meneng. Yo. Kowe isih anar Maido aku ora? Ora. Aku arep tinemu tuwa dhewe aku ora wani maido karo kowe. Mergo pendak-pendak Yayi Antasena wis nesu kaya saiki mesti ora iso dindakke kamrukane. Ayo. Oh, rumangsane apa? Ya arep opo kowe? Arep maido. Maido, Pak. Sik. Pokoke aja budal nek urung rampung lehku matur ya, Kang. Iya, Dimas. Aku tak takon karo Bapak Werkudara. Ya arep takon opo? Sik, Pak. Anane Simbah Durna diantemi dipulosara karo Majelis Setyaki iki sababe apa? Wah, kowe rasa dadak ngerti perkarane. Lho, kok sik kok sampean ngomong ngono? Kok sampean ora ngeparengake aku entuk ngerti sebabe apa kok Simbah Durna diantem karo Majelis Setyaki? Wis Dimas aja diteruske. Tak tutuki lho kowe wong tuwa. Aku wedi nampa walating dewa. Sik, iki masalahe nek bapak ki tumindake bener, kowe kewalat wajar, kowe kewalat lumrah. Ning bapak ki tumindake ora bener. Oh iya, Wis to. Pilih meneng kok tak tapuki. Ya wis aku pilih meneng. Kowe ngono ora? Ora aku meneng kok mau aku meneng kok. Sembedengan kowe. Sebabe apa, Pak? Aku tak takon. Simbah Durna kok nganti iso dipulosara karo Majelis Setyaki iki sebabe apa? Wah, eyangmu Sukalima wani karo jenideng kakangku. Kok ngasiwani perkarane? Merga jenideng kakangku gondeli Durna, bapakku. Yen to nganti sak mengko kelakon boyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Gondeli ana sebabe. Ono Apa? Wah, aku ora ngerti. Ora ngapusi sampean. Aku ora ngerti tenan. Ora ngapusi sampean. Wah, aku ora ngerti tenan.
Wong tuwa ora ngerti tenan, aja dipeksa. Pilih bloko apa piye tak antemi? Aku ya ora ngerti tenan. Wah, wis Dimas. Oh, tak antemi tenan kowe, Kang. Aja. Jare mau sago meneng. Iya. Aku urung rampung lek omongan karo bapak. Wah, tukang sisan kowe ora. Sabar apa kowe wong tuwa pendonang wae ora. Sampeyan pilih bloko apa pilih tak betrot? Bloko. Nah, wedine ming nek tak betrot. Sampeyan gede-gede tok, Pak, ora iso mikir ora. Sebabe apa kok nganti Durna kok wani karo Siwa Ndarawati lan Siwa Ndarawati kok nganti nuwun sewu Mak Cilik Setyaki kok nganti wani mulasara karo Durna? Sebabe Durna wani karo wakmu Ndarawati. Sebabe wani mergo wakmu Ndarawati nggondheli pustaka. Wah. Ora ngerti rembuge ya mung sangertiku kuwi. Sik. Aku tak omong ngersane sampean. Ya ora apa-apa. Durna ki ning negara Ngamarta ora ijen lho, Pak. Durna ki le prapta ning negara Ngamarta ki ora dhewe ning nggawa Kurawa. Kamangka nek Durna nggawa Kurawa ki mesti wis pancen diniati dijangkah. Durna teko ning ngendi papan mesti mengarep gawe kisruh. Wah, mbok ya eyang. Ya ben. Durna. Ya ben sakarepku sing nyeluk. Nek eyang ki nek umpama kae pepunden sing pantes tak aosi, pepunden sing pantes tak sembah. Gandeng gak, ayo piye carane? Aku ora sudi ngabekti karo Durna. Durna ki sing menehi ilmu karo bapakmu. Aku ora dinehi ilmu karo Durna kok. Hah? Arep ngopo sampean? Wah, bakune kowe gelem mangkat apa ora? Mangkat nyanti. Bungke cekelen wis ta cekel Purasarana kepara pasrahno bapakmu arep kepruk gedur capolo ben pecah sirahe. Sik, aja budal. Iya. Janji budal, kowe luwih dosa karo Mak Cilik Setyaki apa tinimbangane dosa karo bapakmu dhewe. Lire piye? Wis meneng to. Aku kon meneng ya meneng tenan aku. Padha aku. Mau komitmene piye mah saiki kon meneng. Bakune gelem budal ora? Ora, Pak. Nek sampean dawuh karo Antasena kon budal, sampean budal dhewe. Mergo iki mesti ora mungkin kok gek sengara kelakon kok gek Durna iki diantemi karo Mak Cilik Setyaki nek Durna ora ndek keluputan karo Mak Cilik Setyaki. Wah, wis ta omongi Durna mergo wani karo Kresna wekasan Setyaki muring. Lah, ya kuwi sing dadekke Mak Cilik Setyaki muring. Ngono. Sebabe apa? Sampeyan ngerti dhewe. Siwa Ndarawati kuwi sesembane Mak Cilik Setyaki, ngono. Nek ana perkara apa-apa sing nekani Mak Siwa Ndarawati mesti Mak Cilik Setyaki sing temandang. Jalaran Mak Cilik Setyaki kuwi senopati negara Ndarawati kuwi dadi pelindung. Dadi linmase Siwa Ndarawati. Linmas ya apa? Perlindungan masyarakat. Masyarakat apa? Kresna ki ratu. Oh iya, lintu, perlindungan ratu. Bakune gelem mangkat ora? Wong ari mangkat kerangket bungke kowe kok kokean semaya. Nek bapak arep mangkat to. Ning nek anak-anak ora sudi mangkat ya aja mbok peksa, Pak. Iki ndek jati diri dhewe. Bocah-bocah cah nom-nom ki sing iso neruske pakartine Pandhawa. Pandhawa ki kondang ndek pakarti apik. Ning nek direketi karo pakartine sampeyan sing mung mergo sak kanepson, mung mergo Durna ki menehi ilmu karo sampeyan. Mbuh lho kuwi. Engko nek Durna sing luput piye? Nek Durna ndelalah Durna sing kleru, mongko aku wis kelakon mateni karo Mak Cilik Setyaki, engko sampean sing getun. Engko sing disalahke anak-anak. Wah. Kowe wingi tak perintah mateni Setyaki kowe ya mangkat. Aku ya anak-anak mengkari balik, kowe ya dadak ngongkon, kowe dadak dawuh. Kowe anak-anak ki ming kena awu anget sampean ki ora iso mikir tembe mburine jajalan. Nek sampean ki wong tuwa kudune cen iso mikir, iso mbedake ndi perkara sing bener karo ndi perkara sing luput, Pak. Wah, anak setan. Wong didhawuhi karo wong tuwa ora gelem mangkat. Ora gelem nyekel bungke-bungke lacak dia patenane dhewe.
Kewanen kowe Dimas, kewanen kowe Yayi. Kewanen yo ben. Tapi tekno bapak ki salah. Aku ki kudune mangkat. Mangkat to. Nek arep kualat karo sing gawe urip kowe mangkat to. Kualat sebabe apa? Kualat sebabe apa? Wong aku ora ndek keluputan kok aku kualat sik. Kowe kualat karo bapak. Ki nek umpama bapak ki bener, umpama Durna bener, bapak mbelani karo umpama Macin Sedyaki luput. Iya. Lah ning kene iki sing luput ki Durna ora kok Mak Cilik Setyaki ki ora kok Siwon Ndorowati ki ora. Sing luput ki bapak karo Durna. Bapak ki melu kelepetan lupute Durna mergo bapak mbelani karo Durna. Terus karepe Dimas Antasena piye? Nek kowe isih pengen urip kepenak, Iya. kowe isih pengen Kakang Antarja isih pengen seger mangan sego to kowe? Iya isih pengen aku. Kowe melu aku, melu kowe iki. Kowe aja ngewangi bapak, kowe aja ngantemi karo Mak Cilik Setyaki. Nek kowe isih pengen urip kepenak lho kowe. Pripun mriko Kakang Pas? Wis manut wae. Potete wis nesu kaya ngono aku wis rawani piye-piye. Potet denggulmu mlocot ora. Wis. Awake dhewe kudu ngayomi karo Mak Cilik Setyaki. Iya Dimas. Janji aku weruh kowe wong loro kok mbelani karo Durna, mbelani karo bapak Werkudara, titeni aku sing temandang. Iya, aku mung manut karo Dimas Antasena. Aku mung manut karo Yayi Antasena. Wah, Pakde. Kresna sinayeng gelung mangruk mining cakra. Kumitir mijal saking asta. Saking asta sarwipun Siwa Prabu Ndorowati kula ngaturaken sembah. Sarwipun Wa Prabu Ndorowati kula ngaturaken sembah wa. sarawe Pakde Pardi. Tumben melek dhe kowe dhe. Mau kudune subuh kok wis magrib sampean. Nyawang pupune mindul kok piye? Omonganmu kok ora ngepenaki, ora ngepenaki piye? Sampean kok iso gagal fokus iki nyawang apa? Wis ora caturan karo kowe aku. Nyadong dawuh. Gatotkaca Antarja Antasena ya. Iya. Heeh, Pakde. Piye? Kowe ngopo kok do cah loro kok do ndirai keweden? Ah biasa to. Wedi kuwalat. Mongko walat ki apa dheweke ya ora ngerti werdine walat ki apa. Aja ngono to Dimas. Rama Kyai Werkudara nadyan ngono-ngono kae sing ngukir jiwa ragane awake dhewe. Alah apa? Aku ki anak harame Werkudara kok. Kok sembrono lho iki ora. Ha coba saiki gagasan to, Dik. Nalikane ana lakon aku ora ngerti apa-apa lah kok aku moro-moro lahir terus ana lakon Antasena takon bapa. Kakang Antarja barang kae. Kok apa ora, Kang? Iya. Kowe rak ya anak harame Werkudara to? Iya. Apa ngerti? Apa kira-kira ki enek bukti nyata nek Werkudara karo sapa Mbak Denaga gini ki tau rabi? Ora ono, aku dhewe ora ngerti. Oh, aku dhewe ora diundangi ning ewuhe bapak kok ora. Lho ya lumrah mergo kowe urung lahir. Lho, mergane ngene. Piye Antasena? Aku ki wis tak omongi aku ki anak harame Werkudara. Pun kajengipun putra digagas Saidan niku. Aku arep dawuh karo kowe. Piye, Dik? Kados pundi wae? Iki aku weruh bapakmu temandang ngewangi karo Durna. Iya. Heeh. Wong iki mau bar dawuh karo anak-anak. Dawuh piye? Dawuh karo aku, dawuh karo Kakang Gatotkaca, dawuh karo Kakang Antarja. Iya. Kon ngrangket Mak Cilik Setyaki. Terus? Nah, terus nek wis dirangket,
kon bonto tangane kon ngrincung sikile kon ngaturke ning Bapak Werkudara arep dikepruk godo rujak polo ben pecah sirahe ngono mau jare. Ngopo sampean? Aku ora tegel mbayangke Antasena. Ora tegel yo makane aku ora gelem angkat. Lah terus sampean dawuh mrene iki arep dawuh apa? Ayomana makmu cilik Setyaki. Nek nganti cilik mengko lara gedhe tekaning mati merga saka bapakmu, aku arep tegel karo bapakmu. Ya. Waduh. Lagi sampun kantos tegel karo Rama Jodipati. Men. Bapakmu nek temindak pancen senengane kudu. Pancen nek kekarepane ora kecandak, luwih-luwih sing dipulasa karo Setyaki iki mau ki Durna. Durna ki dianggep gurune, Durna ki dianggep wong sing menehi ilmu karo Werkudara. Ah iya, aku dhewe ya weruh, Dik. Lah iya. Wis ana do budal. Kinan ngayomi makmu cilik Setyaki. Kuwi ngestaken dawuh. Antareja sagu? Saga. Kula saga. Sagu karang wis tak pidhak buntute kok kaya mondokan. Nek ora tak pidhak buntute sing ning ngarep kuwi sing ora do manut karo aku, Dik. Ya wis. Ora saku kan sing gunem sing tanpa guna. Eneng endi durunge makmu cilik Setyaki Ayomana Gatotkaca Antareja Padha Antasena. Ya aku mung manut. Ih, Wa Prabu Wis kadang. Wa Prabu wis saken dawuh wae. Ayo Kang, yo Dimas. Kang Durna kenging napa Kang? Ketiwasan cemate. Ketiwasan pripun? Sampeyan niku biasane mandhap saking Datulaya Praja Negara Ngamarta niku karo joget-joget karo guyu cekakaan. Ora wayahe guyu cekakaan. Kenging napa? Kula pun matur sanipun anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Kapure kula badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimatkalima Sada badhe kula boyong dhateng negari Ngastina. Nggih. Kula damel mawadan negara Ngastina ke Taman Pagebluk. Nggih. Lah kok anak Prabu Ndarawati majeng. Kula wani kali anak Prabu Ndarawati. Kula wani kali anak Prabu Kresna. Terus pripun? Dumatan bablangan nyali jucilan usuli Depate. Sare Kakang Durna kula aturi sare. Ditata napase nggih. Ambekan riyen. Rumangsa mukut mau ambekan apa piye? Sare kenging napa Kakang Durna kenging napa? Kok dawah kalenggak karo tetangisan iki. Setyaki Dewate, Setyaki. Sabar. Sampeyan ki kok Setyaki Dewate. Kula niku jane ngertine Setyaki niku pun linggo teng Pasewakan. Nggih. Kula wani kali anak Prabu Ndarawati kok Setyaki maju ngantem mestaka kula plek kula dawah glangsar. Setyaki niku ngantem ning gajol kaya panglegan. Kersanipun sak menika kados pundi? Kurawadi mate Kurawadi ketape ben nebak mundur parisane Setyaki mate lara ati kula nggih saken dawuh.
parat ngaglah gergancang kaya ndha kowe mentang kaya gendewa parat Setyaki ora pangling surta yuda ayo aja kowe Kurawa 100 pisan kon kebiyo aku kon ngrubun Setyaki ora-orane aku kalah wah parat kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wong wani ndilat mesti abang kowe bangsat ayo apa-apamu aku ora nrimake anane kowe Mulasara karo Penemban Durna Bapa Durna kuwi bapa guruku. Kuwi sing mulang marang Parasata Kurawa. Lah kok mbok Pulasara ning atase Parasata Kurawa ngajari karo Paman Durna, lah kok dapurmu cetha lan terwaca kuwi sengit karo Durna. Pancen kan pira aku sengit karo Durna. Ora-ora disencaki karo Durna kok iso rukun. Banjur karepmu arep piye? Sing kudune takon ngono ki aku. Banjur karepmu arep piye? Aku ora nrimake anane kowe Mulasara karo Durna. Tak nrimamu. Durna ngrasake lara kowe uga kudu ngrasake lara-lara. Nek pancen arep gawe babak kulite Setyaki arep gawe putung balunge Sencaki. Mula to diake tajangi jembar. Oh, parat Mas Matna Sastra Jendramu Matukaji Jaya Kawijaya. Ora minggat saka pengarepanku lena pangino tebak dadamu lakone kene margane matimu Singalena Prabdeng Lalis mati dening aku utapke nyawamu kanjangane Betara Yawa arep jar tibake mangsane apa aku parat Jar kowe. Awas kowe, mati kowe. Wah. Lho, parat. Atos kowe. Iya, wiwitane wong seneng tunggal sabale
gila. Gatot Kaca Siwa Kartomarmaya bajekno medun kowe pengen ngladeni saka ngisor. Wah biasane kowe ning dhuwur saiki pengen ning ngisor. Yo sensasine beda. Wah cangkeme pecah dadamu. Hei awas kowe. Oh, hip, wah, wah, sampai to, wah, parah ke, as, hei, Marcia. Ya. Hei. Wah. Wah. Cho ra ra bộ chưa được cho chưa biết cho bao nhiêu bộ chưa bộ chơi chơi của em mà belum cho ra ra đi ayo ngejauh potak ladeni mati wae kake tibakno si wadon wae wah subalmu aku wah kaya wong legem jimat kaya wong wani dilan wis siap brak kowe. Look. Wah, kowe aku. Wah.
bahaya Ci. Sikak kowe. Yo, cari kok cari. Mubul, metua, ya ini kok jusil, metu. Lho. Bahaya Ci. Aja cilik gede wedi-wedi kowe. Ah, ngono jedul. Kowe lu kate Pak Dewu. Monggo. Waduh ya. Waduh, ketiwasan paman serta yuda kowe mundur paman. Kowe kan ngrangket Setyaki ra iso. Mboten saged. Kapan isane man Kurawa niku pun kondang. Kondang apane? Nggih kondang kalahe. Nek mangan jajan mandeg, dilo-dilo mandeg. Ayo aku nganti sok jengkel kok. Ora mau liyane medun mau kok njaluk mandeg saiki. Aku nganti jengkel, aku nganti pesen bis dhewe. Nek ora aku dhewe sing order. Kalah kowe Kawon man. mungsuhmu sapa? Kula mengsah Setyaki den. Mboten nginten babar pisan. Kula ngligo godo dhewe nggih ngligo godo. Oh, ngono. Nggih. Terus Godo kula kalih gadane Setyaki didu. gadamu karo gadane Sencaki didu. Nggih. Gedhe teke sapa le? Waduh man lali man. Nek nggen kula niku nggih lotrong man. Lotrong ki apa? Luwung man. Lumayan man. Ning kula kinten luwih gedhe tekne Sencaki. Lah iya wong cahe cilik kok. Bocah iki nek cilik mesti pusakane sak gedhe. Wah nggih pangestunipun. Lah iya. Haha napa? Wis kana mundur. Nggih man. Wah edan setan ora tatanan tenan. Setyaki lha kok ngantem isih rusa. Rusa wae cah 6 tenaga 6 karo. Endi liyane? Sapa sing urung mundur iki, Mas? Oh sapa sing urung maju kok sapa sing urung mundur? Pejah lho man. Edan. Kartomarma. Ih. Kowe kalah kowe Yan. Ih, kula kawon. Mungsuhmu Gatotkaca. mungsuhmu Gatotkaca. Nggih. Mboten kaya adat sabenipun, Pak. Gatotkaca adat saben iku perang mungsuhe teng ngisor, Gatotkaca teng ngawang-awang. Heeh. Ning niki wau kok mboten. Bajek neo, Bajekne kadingaren ngono, Mas. Gatotkaca niku le perang medun, mboten teng antariksa. mbok menawa arep nglegani kowe. Lah, mbok menawi. Mbok menawi. Heeh, terus Kula antem mboten dirasake. lah iya nek dirasake teneh jengkelang wonge. Lho lah nggih. Kula antem mboten dirasake, tangan kula dicandak ngangge sikil terus sikute dies ngoten Mas. Dies iki udan ngono. Mboten nyikut kula, kener janggut. Kula niki rak cacat to niki Man. Niki pun cacat niki pun bola-bali lengganan Gatotkaca mesti pendak ketemu Gatotkaca mesti janggut kula niki disikut. Nggih. Dereng kelegan sajake. Ngantem kula. Kula disamber, kula ajeng nyandak dheweke mabur wer. Terus Ajeng nyamber kula indro. terus Terus dheweke kenek kena apa? tungkake ngener pilingan kula, Mas.
kula ambruk glangsar ditutke. Dheweke ming ngadeg jenjreng ming kalih dolanan sikut ngeten iki. Der dong sler. Terus oh kuwi sikutan jenenge. Lah mbok menawi. Terus mulai der terus di kula candak rambut kula dijambak terus parake mburi der dong sler. Ah sing keri dhewe man, sing keri dhewe covi mang. Piye? Nek mboten dipraktekke mboten saged niki man. Ah panjenengan mriki, panjenengan majeng, aku maju nggih. Ora ngeten iki. Des. Ah candak teng wingking. Des. Tung sler. Lah sing keri dhewe niki man. Heeh. Sing keri dhewe niku ngeten iki. Amit nggih man, amit. Ya. Wis men wong tuwa nggo kelinci percobaan. Ah sing keri dhewe niku ngeten iki Gatotkaca. Heeh. Lah nek dikawake kowe. Ah, ngeten niku sirah kula diuntir ngeten iki kluwer. Ngeten iki. Terus Gatotkaca. Yes. Ngeten niku man. Terus kula glangsar kula ora eling man edan sepriki tengeng gulu kula man. Alah ya. Alah. Ora rumang jane aku. Anggep wae ta. Lah bocah kok karo wong tuwa senengane maeka. Iki ya ngono. Uya kening man. Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula. Heeh. Mungsuh kula Antareja. Dikapake kowe. Cami kalih Kaltamalma wau. Oh, kowe ya di pripun? Coba. Pripun ngadeg rene ya? Pripun? Nek ora diconton iki ora dadi. Pripun man? Apa kowe ya dingenekke karo Antareja? Mau nek miturut Kartomarma ngene iki. Dek, bres. Nggih. Dingonokke. Nggih, Man. Terus kowe dingenekke meneh. Dek, dicandak nang mburi. Des, bres. Kayak sing keri dhewe apa ya ngene. Nah, dicandak terus kowe diuntir ngene. Kowe diuntir ngene. Ica mboten sampean kalau niloke piye ya mau ya coba. Lah kowe diuntir ngene kowe. Diuntir Diuntil pripun? Lah cangkeme iki ta. Lah kula niku celat terus muni R. Lah kuwi iso. Waduh, ketliwasan mah. Iki kok ngawur ora. Kana mundur nggih. Rumangsane apa? Sapa iki sing urung maju? Wit damar mati mulia. Mati apa? Waras wiris kok ora. Lagu man. Oh iya. Citraksi. Nggih. Arep maju perang. Maju. Mungsuhe sinten man? Berbagai macam. Mengkari milih kowe. Ngarep mungsuh Setyaki ana. Nggih. Gatotkaca ana, Antarjana, Antasena tak salang ya ana. Lho apa? Lho sinten mawon sing dereng maju. Oke sing urung maju ning kowe ya urung maju. Coba kowe maju. Nggih man. Kula maju mungsuh. Sinten sing kula teman. Bedhe. Kula arep maju mungsuh gagak. Hara. Sapa? Gagak. Anake Werkudara niku sinten, Mas? Gatotkaca. Nah, Gatotkaca. Utawa mungkin nek kula ketemu Sencaki kula ajeng Hara. Ngeten iki napa, Man? Ngeten iki. Nah, ngantemi. Ngantemi Sencaki. Nek ketemu Antareja kula asu dudu. Sampeyan iki wong tuwa sok njlamroke. Aku kulo wis kana maju sing dadi nyatane kowe rasake kan Sumbar.
nek kok kan sumbar tekan kono ming kalah malah pamanmu sing kula atur speaker kula terasake Pak. Jas matane lah. Antasena. Aku ora susu di mungsu dapurmu. Sampeyan ora sudi mungsu aku kok, sampeyan sing methuki aku. Sampeyan ora sudi mungsu Antasena kok kepethuk karo Antasena, methuki karo Antasena. Aku arep mungsu karo Sencaki. Ndi Sencaki? Lho piye to sampeyan ki, Dik? Lho piye apane? Sencaki wis tok liwati ket mau. Lho. Gagak. Ora. Gagatut kaca, Kakang Gatur kaca wis liwati. Antarja wis tok liwati yuan. Mu ya wis. Gagak gandeng anane neng kene momong aku karo kowe. Aku arep mungsuh kowe. Ya. Wah aku mungsuh sampean malah sesek dadaku. Sesek yo ben. Kok kowe sangu Ventolin ora? Mbok menawa kowe mungsuh aku kumat asmamu. Sing dadi nyatane wae. Aku nek enek wong kok kan sumbar tekan saka kono bengak-bengok tekan kene tak antem pisan jengkelang malah isin. Ya ora? Iya. Sing dadi nyatane wae. Saiki arep piye aku manut, sampean ngejak piye aku manut, aku ngejak piye sampean yo kudu manut. Lah aku memanut karo kowe sing nom. Ora. Sampean ning kene minangka wong tuwa, aku ki bocah kudune munjung karo punden. Ya, terus karepmu? Ya, ngantemo sirahe Antasena ping pindho, ning sampean mengko ya tak antem ping pindho. Waduh. Sarujuk ora nek sampean ngantem aku ping pindho. Lho sarujuk. Nek sampean tak antem genti sarujuk ora. Ora. Lho kuwi jenenge ora adil kuwi. Wong tuwa kepiye ngono kuwi? Dipunjung karo anak pilomboro ya menehi bebungah ning anak ngono lho. Sampean tak antem pindho, sampean ya ngantem aku pindho. Ya wis. Ah nyo. Sampeyan wong tuwa ngantem sing sak seru-serune. Iya. Wis tata tenan. Wis. Menungso ora tatanan. Mati dening aku kowe. Kakek Durma Gati mau usung-usung bola pecah ya kaya. Arep rewang apa ya kaya. Lah wis ngantem urung kok malah ndelok kancane. Lho bajiret iki. Ngece kowe. Kok kowe ngenyek kowe. Wis ngantem. Wis kena seserune kaya ngono kok. Baleni meneh, urung krasa, Dik. Pisan meneh, kok gek sampean gentenan. Iya. Anggepe apa? Wis pindho. Wis. Ah saiki gentenan. Waduh. Mapan kene. Waduh. Kene iya sabar wong tua kok manut ora. Manut kene. Yo malah. Iyo. Wis aku arep ngantem seru-seru mergo wong tuwa. Sampeyan ki wong tuwa kok ndak aku kuwalat. Kaki ngantem. Wis aku mung arep ngantem kene wae. Ah. Lho entuk mung ngantem ngono mbok ping 1000. Oke. Ping 1000 kene iki agi pisan. Iya, pindho-pindho kok mau kesepakatane. Iya. Ngene ngantem ngene. Aku ki sayang kok nek karo Pak DJ Traksi. Makasih ya. Iya. Kene gentenan kowe. Iya. Oh. Mati kowe. Gentenan kene. Iya nya. Kita selenggarake nya sing kene. Oh iya.
Gentenanku kowe. Ya nyo aku ki wis manut kok dhewe karo wong tuaku aku anane meng manut. Nyah, aku. Ya. Tak karo merem, ndak dikira uri. Ya. Menikmati pukulan kaya hantaman siap hantaman iki kudu dirasake. Dadi ya dek aku kudu mirasa. Kakek, ya kene mapan kene. Iya. Sampeyan karo merem. Toto tenan. Iya. Sik lho. Piye? Aku tak matek kaji sakarepmu. Matek kaji yo nek lehmu ngantem ming mak tlumpik ora bakal krasa lara. Ya kene mapan. Iya. Merem wis. Merem tenan. Iya. Wis ora perlu apa-apa iki. Nek perlu nganggo tutup mata. Oh ya wis ngono wae kok wis merem. Bakune sampean merem. Iya. Wis ditata tenan Dik. Wis. Lahir batin. Aku mau manut karo Antasena. Engko aku ya ngantem kono pindho genti kok. Ha iya sip kaya anak apa purunan karo Pak Dik kudu iso le bersinergi. Iya. Wis tata tenan, wis semilah. Ndung kok sak baban bocah kemu. Ayo. Ya iya aduh sampean iki kaya ora melek mripate aduh niki napa Kakang Durna aduh kok ngembleki cengel niki wah menungso jebule Dik Patih lah sinten niku lah Citraksi aduh buyer aku Citraksi cangkemmu kok ngumpluk lah pripun iki Kakang Durna diopeni mah kula tasih maju Dik Patih kentas waru gembal manyar-manyar. Do neng dungkul wana alas dadi wana Setyaki. Sencaki. Oh kowe arep tegel karo aku. Kowe mau mulasara karo Begawan Durna. Saiki sawangen Begawan Durna. Apa sing tak gawa, apa sing tak liga. Aku wis ngliga juting Kyai Sundamanik. Pusaka tak lepaske kena dadamu ora tekane pati aja diucap Begawan Durna Setyaki. Bablasen piye lek ketiwasan piye ngapunten mboten saged ngelajengke lho ora iso ngentekke piye ora iso neruske piye mboten saged ngelajengke pilih wis entek mau piye sampean ki ora tenaga enom kok dadak jamu lho sampean kok mboten kok perkara le jamu mboten kok perkara le tenaga enom piye ning perkara apa lek Durna maju lho piye to hal Durna ki lenggananmu iki ning le maju mboten ijen lho karo sapa kalih pusakane Cundamanik diliga karo Durna mencorong nganti sulap peninggaling Kang Paman Garbaruji
Terus sampean wedi ngono apa piye? Mboten kok perkara wedi. Kula ngeman kalih urip kula. Ah, berarti sampean wedi. Lho, mboten nggih. Nek wedi niku mlayu mergo wedi mati mungsuh pusakane Durna. Nek kula niki ngeman kalih urip kula. Padha wae kowe iki jenenge wedi kok ya ora mah jan wis sampean ki ora. Napa nggih? Heeh. Terus kersane sampean gandeng weruh Durna nggo Cundamane arep mlayu. Lajeng mundur, lajeng mlayu, ajeng belajar. Nika Durna bujeng kula. Kira-kira nek sampean mlayu apa kira-kira anak-anak Pandhawa ya do wani karo Durna? Lho sampeyan menapa mboten wantun? Lho piye to? Ha ya wedi ta. Alah tato-tatonan tok lah. Karo mbane ora wani. Aku jagani bantongane Sinten? bapakno. Kersanipun dus pundi? Lho sampean kuwi sing karepe-arep piye? Kula tak mundur mawon. Engko sik tak omongi. Pripun? Nek sampean wedi nandangi dhewe Nggih. karo aku. Kalih panjenengan. Heeh. Lah lajeng saranipun dus pundi? Sampean methuki Durna. Nggih. Sampean methuki saka ngarep. Nggih, dus pundi? Sampean omong-omongan karo Durna. Nggih. Durna tok tantang. Nggih. Terus aku ambles bumi. Ambles bumi. Heeh. Lajeng aku tak cedhol burine Durna. Oh, ngaten. Heeh. Nek pun cedhol burine Durna. Cundamane tak rebute. Ngaten. Heeh. Nek pun Cundamane direbut, Cundamane tak rebut, Durna jadi milikmu sepenuhnya. ngaten. Heeh. Kowe iki Nyun pamit. Hati-hati. Oh kok klesak-klesik ora? nggih, ngaten cetha. Cetha. Positif. Positif. Mangkat. Ah, seneng kae. Oh, rene kowe, rene. Lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng jengkol wana alas dadi wana. Dalah. Kutuk marani Sunda. Wong legan golek momongan iwak kecemplung puwu kowe Setyaki. Ora gempis, kokean cangkem. Apa kowe ra nyawang? Apa sing tak gawa iki? Iki Kyai Cundamane. Pusaka tamange Gunung Jugrek Sekar Asat. Tamake dadamu mesti kowe sirna marga layuk. Nyawamu sowan ngersani Sangjang Bathara Yamadiwati. Ora wedi aku. Kok kowe ra wedi? Apamu sing tak wedeni ayo. Nek pancen pusaka kuwi iso gawe babak kulite Setyaki. Aku meguru kowe 20 taun. Oh, menungso ora tatanan. Kemlewat ucapmu. Kaya ngregem jimat kaya wong wani ndilat wesi abang. Kuwi jole mau ndi? Apa kira-kira kowe kuat madhahi pusakaku Kyai Cundamane? Ayo, gage tibakno. Ora-orane Setyaki mati mungsuh pusakamu. Mati dening aku. Loh. Lah ndi mau? Loh. Ilang endi ya? Gas le. Ayo.
Setyaki ampun Setyaki ampun iya Durna bapakku wah Durna bapakku lah Werkudara tulung anak bapak jale tulung anak bapak Durna bapakku wah Intan dikapake karo bungke Dipulasara aku diajar tetekan karo bungke sing sareh sing sabar iya saiki anakmu wis ning ngarepmu matur nuwun ya Werkudara matur nuwun arep apa aduh arep ngrangkul kowe dhuwur banget aku wis Setyaki duya Werkudara Setyaki duya lereno sing ayam bungke tak uyake duya mutar kowe saiki kowe iso gleleng mau nek pas ora ana Werkudara kowe iso gleleng ngantemi aku kowe Setyaki aku iso mbok nggo bal-balan saiki pasang aku ditulung karo Werkudara sasati sanjara langit kowe iso ngalahke karo Werkudara sik Mbah mandeg Mbah apa Werkudara meneng sik Mbah apa aku omongan karo sampean nek sampean ora omong malah leh arep omongan judeg apa ora meneng aku tak meneng nek sampean ora meneng malah aku arep omong judeg aja yantasen aja lambene kok le kemayu ben payu anggepe sampean dudulan ngono piye aja yantasen aku njuk ngapura tenan yantasen ora arep ngapak-ngapakke sampean aku tak takon piye kok nganti bapak arep mulosoro Makci Setyaki sing luput sampean mau sapa gaging aku aja yantasen sing luput sampean opo aja yantasen sing luput mamu aja yantasen wong tuwa ora kena diugemik gunem Jahitan bapakmu saya ditulungi Durna bapakku kena ngopo Antasena anakmu sabar sing sareh kena ngopo diantemi karo Antasena aku diantemi karo Antasena sabar wah urung kecekel aku Nguyang Setyaki krungu kowe bengok-bengok jare diantemi Antasena
nyanti menungsane mau ambles bumi tak keduk ora kecekel ampun Werkudara kudu aku sing mulasara karo kowe aku ngayomi karo kowe tenan anakmu kadung merosal kabeh ning atas aku arep njaluk Surana wujuding pustaka camus yang cimat kalimasat olah ora diparingake malah anak-anakmu kaya dosa senengane kedong apa aduh ya apa iki lah apa iki ini dia iki telan iki Antasena iki polahe kaya ngene iki Antasena nggawa uthik nggawa guthik ra menyang telan iki pokal gawe anakmu ki senengane kok dolanan guthik kaya ngene iki aduh syukur ora wah edan liyane Duya Setyaki Duya mungsuh utamaku mung Setyaki yo ndani Gatot Kaca wonten dawuh Kanjeng Rama Kyai Ngawingkang Putra pun Gatot Kaca kula semedya ngestaken dawuh paduka simbahmu diayomi kersanipun aku tangguyak karo Setyaki sing kenter minggat untung ana pengganti kula namung semeden derek dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Jodiwati Durna diayomi aku tangguyak Setyaki Kose apa iki tenan belani aku apa ora engko gek kowe mara-mara bros mboten Kanjeng ya tenane piye mboten kula lan batos ngayomi kalian panjenengan tenane inggih estu sumpah pantun sumpah kaki sumpah menawi kula ngantos sampangking mulasara kalian paduka Kanjeng Hyang Durna mboten badhe dawa sumur kula apa mboten badhe dawa sumur kula ya bagus wis kana diuyak aku ayem karo Gatot Kaca yo bungke kecandak kowe tak gleto dasu kowe Gatot Kaca wonten dawuh Kanjeng ya kowe iki putu sing ngabekti karo Poniyang iya tenan ta kowe ora arep ngantemi aku to mboten menawi sanesipun menawi Dimas Antasena tartentu wantun nanging kula menika mboten kula ngugemi darmaning satriya kedah ngabekti marang sepuh kedah ngabekti marang kepunden sip bagus kowe ayo Setyaki Antasena dia arep iso apa mungsuh kadange Gatot Kaca wiladala Yayi Gatot Kaca kok Eyang Durna matok belani karep bumi menungso ora tatan Yayi Gatot Kaca wonten dawuh Kakang Mas Antareja ora ngusik ning atase mau Yayi Antasena sartane aku dawuh kelawan Siadi Durna kon mulasara Durna kon ngantemi lah kok iki malah tok belani karepmu kepiye karepmu kepiye lan dasarmu apa malah belani karo Durna lho sewu Kakang Mas kula wong ajeng kula pancen estu sabiyantu kelan panjenengan sabiyantu kelan Yayi Antasena nanging sareng kula petang kula gelar lan kula gulung kula kinten badhe pikantuk walat badhe pikantuk dosa menawi mulasara dhateng tang sepuh langkung-langkung menika pepundhen ingkang kula asi lan pepundhen ingkang kula ajeni criyatanipun Hyang Durna menika ingkang paring ilmu dhateng Kanjeng Rama Kyai kemlewat ucapmu kowe nerweteh kowe bedhesa nempuh pategalan ndewili kowe grujukan Gatot Kaca wonten dawuh apa ya ana sartane apa bakal kelakon mung cupet semene paseduluranku karo Siadi Gatot Kaca
kersanipun kados pundi kula namung nderek ora sandadak nganggo basa-basanan nek Gatotkaca ngayomi karo Durna Antareja ora bakal trimake. Ayo nek endi papaning neter kadegdayan ora minggat pecah siramu, pecah sikil siramu, tinju nganggo nyawamu nek ngene margane mati dening aku. Mati. Mati ayo Gatotkaca, mati kowe Antareja. Werkudara Durna bapakku apa? Kowe telat le teka. Kowe telat le teka. Telat piye? Telate pirang sasi? Hus. Ngawur ora. Kowe iki pasrah karo Gatotkaca jebul ya grempel gedes. Bel gedes piye? Gatotkaca pasrah ngayomi karo bapakmu. Iya. Piye kowe diayomi apa ora? Blas. Nyatane apa? Begitu Antareja teka. Ketake kaya wong kerengan, Antareja kaya ora trima karo bapakmu. Kaya ora trima karo Gatotkaca, kaya ora trima nek Gatotkaca milani karo bapakmu. Terus piye? Wah, kowe digapake meneh. Cekak gampange. Tak kira mau bocah loro ki nek arep do gelut, tak kira nek arep do kerengan. Tak kira nek arep do kerengan anak Werkudara arep padu, arep paten-patenan. Iya. Sik. Bapakmu mau diantemi. Kuwi iki misale kowe Antareja. Kowe Gatotkaca, iki Antareja, terus iki aku. Sik tak goleki watu sik. Iki bapakmu. Iya. Iki aku. Iya. Kowe Gatotkaca. Iki nang kene Antareja. Oh. Terus piye? Tak kira Antareja ki omong ning kene iki. Gatotkaca nek kowe arep mbelani Durna. Nek pancen kowe arep mbelani Durna. Apa ya mung kelakon tekani semene pas sedulane Gatotkaca karo Antareja. Apa bakal kelakon antarane anak Werkudara do paten-patenan. Batinku wis seneng banget mutar iki, der iki. Gatotkaca karo Antareja anak Werkudara do arep paten-patenan. Lah kok tinemune bocah loro mau terus ngunekke iringan ndlandut tak nyonyi. Sing diantem sapa coba? Sapa? Aku iki sing diantem aku iki. Kowe iki apa kuwi? Iki umpamane tak tulisane Durna iki. Tulisane Durna iki. Durna, aku. Iku umpamane aku iki diumpamake aku. Yo, iki watu iki kowe. Heeh. Terus piye? Lah bocah loro mau nek lasem apa-apa ke mau ndlandutano terus ngantem jler nah awale can lombok lah kok begitu saya suwe jler terus do ngene iki so kedemi gak dhewe-dhewe Werkudara aku njaluk pengayoman Werkudara bapakmu digendang Wah, Idan. Ora pati duga mono anak-anakku malah di patrap sageleme dhewe. Aku digendong. Yo, tak gendonge. Bocah-bocah tak uyake. Werkudara. Apa? Aku sing digendong ki aku, ora kok watune. Jare iki kowe. Udu. Iki meng umpamake dikuak. Kerdus kulkas barang kowe. Wah, kowe njaluk tak gendong. Aku digendong. Yo. Bocah-bocah keduyak. Yo, gendong kowe. Werkudara sapa iki? Oh, Itan. Telat kowe telat. Sekamburi
bumi Werkudara Duya ya sapa kuwi balik Skamuri telat kowe telat ayo ya apa iki balik telat meneh kowe wah piye tak antem kowe tak gendong diantem karo bocah-bocah kok jare ming telat-telet Bati presake kebalik le gendong ki kudune aku marepe rono ben ngerti sapa sing uyah yo kage diuyah yo tak uyahe sing banter sing banter Werkudara ora kecandha yo Werkudara Tasena Werkudara telat kowe diuyah Werkudara Setyaki Werkudara Setyaki telat meneh kowe diuyah Werkudara Gatut Kaca Werkudara telat meneh kowe diuyah Werkudara Antareja Werkudara Antasena Werkudara Gatut Kaca Setyaki Antasena Werkudara Gatut Kaca Antasena Setyaki Antareja Setyaki Antareja Setyaki Antareja Gatut Kaca dadi siji Antareja Gatut Kaca dadi siji utar wis wah ada Toseno piye Pak kesel to ngayomi wong cerewet kesel lah piye wah Indomaret le ya Werkudara kok ning Indomaret Depate Kakang Dirna pripun niki Depate kula aturi sareh Kakang nggih anak-anak kadha sia-sia kalih kula napa kira-kira ora ana dewa welas Depate napa kira-kira ora ana dewa sing welas kalih kula Depate Turnela panalinganira lumajaring ratri linenggat sangganira kapisanan oh nah iku semanten tawang-tawang tangis nggih Sang Tapa Begawan Durna eling-eling pandhita nggadhahi sumpah prasetya marang bangsaning Kajiman ya bangsaning Parajireman ugi nggadhahi sumpah dhateng dewaning Godha ya dewaning Pangrencana wekasan penangising Sang Tapa Begawan Durna dumugi sumundhaling awiat wonten ing Kayewangan Surdaya yen Kayewangan Sila Mangumpeng yen Kayewangan Dandang Manguri kedadak ingkang tumis saking Dirgantara Nuraya dewaning Godha Pangrencana nggih Sang Pandya Betari Durgaya Sang Permoni beto Durna meneh ngopo Ibu Betari Sodhe selikur dina ana gara-gara ingkang
tumandana ing kayiwangan dandang mangore batu-batu pan basa ulun teliti jebul tinemune penangise Begawan Durna. Wis to Kakang Durna sampean ki wis wengi ngrebeki ra. Ibu Betari nggih. Iya Durna nggih. Kena ngopo nggih? Kena ngopo? Pendawa licik. Pendawa licik. Coba. Ning atase lha niki sing meneng ilmu kali Pendawa kok kula diliciki Pendawa. Cancane Pendawa niku kaya napa Ibu Betari? Sedih selikur dina wong titian karo Mas Manting Raja diwaku. Pripun Ibu Betari pripun? Mangertiya ya nggih, mangertiya Durna. Ning atase jeneng kita bakal gawe srana ringkih Pandhawa, mbuh ya iso ya nggih, mbuh ya iso. Lho. Mboten saged liripun kados pundi Ibu Betari? Kula menika sampun paribasan numpuk bentus ngudel bingong manah kula. Pandhawa kok ora iso digawe ringkih, mbuh ya iso. Merga mangkene nggih, merga mangkene. Wektu iki para Pandhawa nedeng budal ning Pertapan Saptawarga. Nggih. Lah, Pandhawa bidal tumuju ing Pertapan Saptawarga. Iya. Wigatosipun menapa Ibu Betari? Ingkang boya nalika jaba wigatine para Pandhawa bakal nggayuh sartane mapak tumuruning anugrahaning Dewa Kekanan Wahyu Kamulyan. Mula kang saka kuwi para Pandhawa angel dijangka patine dikrenah ringkihe. Yen to jeneng kita kepengin gawe srana patine lan ringkihe para Pandhawa jeneng kita kudu bisa migarake sartane nggagarake para Pandhawa. Nggone samengko dari gegayuhan kepengin nggayuh Wahyu Kamulyan Begawan Durna. Lole ngestaken dawuh Ibu Betari kula sagak menawi damel srana wikalipun para Pandhawa anggenipun badhe nggayuh Wahyu Kamulyan. Lajeng saranipun kados pundi Ibu Betari? Mangertiya ya kula Begawan Durna panjenengan ulun marang pamrepeng kelawan jeneng kita iki mbuh ya ijen. Nggih, kersanipun. Iki kang aran Ditya Kala Pulunggana iki bangsaning Mrajineman ingkang samengko bakal sapiyantu kelawan jeneng kita. Lole kenas waru gembal manyar-manyar kepate. Kula wonten dawuh Kakang Durna. Ibu Betari Durga kok ngingu tuyul. Niku kaya sing sak disusoni. Wis sampean ki aja ngawu gawar ngawur ora. Niku ampuh lho Kakang Durna. Begawan Durna. Kowe kok ngino karo aku kowe. Tumeh bengi iki aku yang mangkat kowe ngino aku Begawan Durna. Cepate. Lha. Napa niki sing bahasane bahasane tak-tok pripun. Ngerti takoki jenenge, kowe sapa? Osas, ngoten niku. Ngawur ora. Aku ki Pulunggana. Pulunggana? Apa Ibu Betari? Para diagang slupana anyar Begawan Durna dimen duwe kekuatan ingkang pinunjul. Ngeyok Durna aku tak mlebu ngawakmu ya. Mlebu ngawakku. Heeh. Nek penagake. Iya, ora nek lara wek kowe duwe kekuatan kok kowe iso nyobat dina. Lole kentas waru gembel. Tak sawang saka pandulur Begawan Durna aku teko dadi jagate Pandhawa mung cilik. Ya Pandhawa, angel mijen wae nganti suwe banyu sineng aku arep mateni karo kowe Pandhawa.